nunggone sipun sapa mergo wong lunga menyang ngono jarene nek kapale gede kae nganti sasen-sasen terus kebutuhane piye ngene lho simbok yo digawekno omah cilik terus kotakan kowe sing mider-mider desa karo Rokin aku sok sing jaga ning ngarep lawang kandhani terus simbok menerima tamu kok diadik penting anak kakek ale aku arep bukan begere seneng sapa mijet simbok mijet pertanyaan iki siji apa simbok iso mijet kalau mijet sampe didemeki ate khusus lanang aja wedok iku ada wong lanang dipijet simbok mesti kan merangsang nah itu kesempatan untuk diaki simbok tau ngomongane nek mijet nganggo katok-katok aja kowe kok kan tau simbok ae wis iki ngene kan ora ono kira-kira anake bapak selalu sing tanggung jawab dene wong telu nah yo nyambut gawe siji nyambut gawe kabeh cilik ngomah cilik nek pikirane apik iki ora kaya kowe iki lho iki nyambut gawe wong telu wong telu iku gawe apa kene apa dhewe dono merantau lah merantau terus sing openi simbok sapa lah mulane kan harus tau ngomong simbok dicet medeyas ini semua itu kok duwe cepet ya berapanya ya itu jalan itu dua kali itu ae cepet itu oh menawa iya kan nyambut gawe wong telu ning sing ora abot ning angger sore iso bali lah iku terus nyambut gawe apa iku anu Aspes ngejol simbok mana rene kakaknya gak terima gini anu kakak gue jadi cara ini gak cara ini dikira wayah kamu wayah suka laut anu karo wong apa ngamen saya kira berkuah mirak wong muaman ini pirang-pirang yo kapal laut yo pirang-pirang setuju banget wayahe wong iso kan langsung iki ngamen simbok kon nyanyi yang kopet yo kudu ana sing dadi wedok simbok lah yo kudu ana sing dadi wedok dono dadi nggo pancingan sejogo masuk omah iku digawe kok aja lah timbangane domicil omah terus kene simbok tetep nang omah sabar gawe wong telu ning kudu ana pancingane dadi ana wong wedok ya saiki sing dadi wong wedok sapa pantes iki dadi wedok simbok ae oyahe lah iki dadi wong wedok ya kok nek terus di proposal kok masa wong wedok ndase gugur kayak yang lu cara ada simbok kan lu cetok